Jroning triya mugi diagung silas tuti. Wekdal sakmenika panjenenganipun Adimas Sutrisnawati sekalian kepareng hangentas pitulus putra siwinipun ingkang rikalan guna sampun manjing akhir dewasa dening paguting ijab kabulipun sampun katitimangsan kala wau kinten tabuh 7 enjang. Kaleksaning sedya tansah pikantuk berkah pangestunipun panjenengan para bunda sepuh manggih rahayu wilujeng widodo nirhing sambikala. Antuk pri ya utama mijil saking nagri niki. Genduk ayu Selpi Marlina Utami AMD keperawatan Kajatu Krami. Nun nggih nak Mas Bagus antuk priya utama saking nagri niki mijil saking Karanganyar nggih nak Mas Muhammad Afatah Wiyandika putra Atmaja panjenenganipun Bapak Letnan Kolonel Purnawirawan Sutaryanto ingkang mijil saking Tatah Jaten Karanganyar. Ora sah ndadak Pak D, tenang wae. Manten iki njaluk angel-angel ram temu ya njaluk kebo giro iki lho. Jian anak-anakku wedok iki jan. Ah ya saisa-isane. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Dadi manten iki seneng. Ning aja pisan-pisan kowe seneng dadi manten. Eling-eling. Nggih, Pak Dewa ngono kuwi. Jaya Jaya Wijaya manggih mulya setunggal padha ingkang dahat kula aturaken lumantar nun inggih sinom macapat dening lekasing sedya ngaturaken puja pangastawa marang Gusti ingkang akarya jagat dening panjenenganipun kadang besan sutresna ingkang sampun kepareng hanjenengi menggah ijab kabulipun saha panggihipun temanten sarimbit. Mugi-mugi kadang besan sutresna dalasan para pangombyong keluarga ageng saking Karanganyar tansah nyandunga sekar cepaka mulya. Rahayu rahayu rahayu. Amin. Salajengipun anggenipun nampi kerawan panjenengan padang kula ing mriki tansah nyuwun lenggana bilih kathah Tuna dungkapipun sanajan sedaya kala sampun nakit wonten sanpun kintaka inggih parandene ngantos wekdal sakmenika siang tasih kathah tuna dungkapipun saha cewetipun anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya. Langkung-langkung papan panggenan segahan lan samudayanipun kirang mruwat kalian pakmot panjenengan sedaya. Sepisan malih panjenenganipun ingkang hamugati adi kula sekalian lenggana yun agunging samudra pangasami ingkang saageng-ageng.